Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris. Saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok priyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen priyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ranono kae disengkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. kaya anane nek. Sampe jenengane Aku jamu. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing priyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Banner. Loh. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana tak ncepil linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ki ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ora, kaya ngono kok nuturi coba mau kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ra sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Nang aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene. Iso seneng mbok. Ora, wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukokke mas-masan. Lho, masak mole karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentekan di. Ngantek kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Niku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Gale kali Mbak Dila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe kira Iki ganggu ngopo apa to to? jane? Ono, ojo. Rasa ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok dibayar. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya.
Ya mula gandeng iki Mbak Tati wis lenggah ning kene. Ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok ming layas kudu Rene ambruk. lho, Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa to aku melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe sampean gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang, mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Kowe iki turane dek iki ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek regane plastik mundak kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora kotakku tak resi isik. Sak wayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Takoni sapa? Kurang wayahe iso. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya Kula. ngene wong nandang asmara diajeng Tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Menjenengan waktu. menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Ayo. Ing sarina Kerene sak sawah duwe ngene Kang Mas. 100. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae kenang wong tok. Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kae lho. Maksudnya iki Piye? maksudnya nek roman kan biasane weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya Oh. manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kae manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek uyung adek ya, Pak. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Gini diajeng. Lamun kok kemucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cekaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu diajeng. Anu to bruntune ya. Weh dibasake alus ngono lho ora. Gini coba. Gede, leh. Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas Didi terus. Ayo. Lamun adoh
saketing ati. Bluk-bluk, iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Kok ngengkel nek. Ngomong, aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah, ya. Wong kok leh mundur. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Loh. Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh ya? Aduh. Ya. Ya. Oh, melu kek. Asem ora ya-yaan. Hei! Kok iki Tak jual tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lampune lek sengok lho. Ayo. Kene. sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kana Kowe sing Kondi, lanang. kondi. Yen cedak tansah. Yen sedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Oh, suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Ojo gak cipok loh. Lah ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih pindah. Ngopo kamu? Ngopo goleki ume? Kelingan Umi ya. Ayo terus gitu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Pintono. Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih perayaan. Yo, sak langgame Mbak Tatin, monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Suwira metu. Nganti saiki. Lah iki. Wah, apik tenan sing kene. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik, Mbak. Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku kok Anu kepengen- sing kringe tengah sing kringe. Aku iki guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Oh, muni lho Mas.
Oh kurang kenceng kenceng kurang isih. kenceng, Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin, tebange. Andika pengayomanku Lestari ya mangga Mukyanto berkain Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Klitik Mas Purut.